bangsa yang luar biasa. Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Juga Mas Gading Pak. Tebih-tebih saking Jawa Timur menika kali Mas Gading, Alhamdulillah. Bapak Ibu Mbak Lintang. Luar biasa. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Heeh, kan mingga. Oke. Disepoti monggo. Sepoti. Ya. Sepoti apa? Nggih, Mbak Lintang kalian Mas Gading pangkir. Gading. Nah, ngono kuwi. Persis nom-nomanku biyen ngene iki ya, Pak. Iya, kowe biyen nom-nomamu ki nek tak formalin ya ngene. Barang ora tak formalin yo ajur kok. Menika Mas Gading menika putranipun almarhum Kisena Nugroho. Kepanggihan rupiah tasih timur sakniki. Wah, jan. Ya Allah. Kaya nom-nom aku. Berdiri le, berdiri. Santai bae to, Ding. Aduh, Mriki Mas Gading wah. Berdiri ora wedi karo awakmu. Pasangan sendiri-sendiri. Pasangan dhewe-dhewe. Dadi. Awake dhewe entuk barokah Mas Gading karo Mbak Lintang entuk musibah. Alhamdulillah ngono ya le ketemu. Alhamdulillah kepiye? Nggih, sugeng dalu. Nggih. Oh, Dalang. Pripun Pak Dalang napa Mas Dalang? Anu. Mas ya ora apa-apa. Mas Dalang nggih. Sing nom aku ki. Aku ki sing mlaku 20 taun. Oh, alah. Alhamdulillah. Nggih niki wau nggih mboten sengaja lho, Pak. Nggih, pripun? Wau kan saking daleme Mas Gading. Oh, jenengan wong. Wela kepiye sih? Wela Gading. Wela kepiye to? Nggih, terus tadi ada live katanya Dalang Sena live terus ternyata ingkang dalang panjenengan. Alhamdulillah. Derek ditepangan nggih Mbak Lintang Kairo. Kula niku derek napa nggih ngikuti follow jenengan TikTok Oh, niku. gitu. Kula kok ngefan kali jenengan. Mboten namung Gading kula niku nggih ngefan kali jenengan. Terima kasih nuwun Mas Dalang. Berarti semen iki sing ora ndek polo ku aku. Maksudnya neng TikTok lho, Pak. Neng TikTok ae lho, TikTok diikuti. Berarti sing Mas Wahyu ki berarti nganu ya pilih kasih. Wih yo ora. Nek nggone Mbak Lintang Kairo ki di-follow kok nggon aku langsung di-blok lho. Ora kon langsung. Ora apa-apa, mergane tak cemes jadi di-blok karo kono. Ya. Mbak Mas Gading iki Mas Gading. Nah, mriki Mas mangke ndak tercemar Mas. Nah, jenengan mriku Mas. Aja ngono kuwi to. Coba cedek karo Mas Gading. Kene cedek karo Mas Gading kene. Jenengan lho, Pak. Yo jelas 50-50. Ya Allah, semene Mas Gading. Jomplang ngono kok. Ya lah yo 50-50 iki tangeh lamun. 50-50 ki 11-12. 50-50. Aurane wis beda. Leh, ya ngono kuwi, pakamu ngono kuwi leh. Ono aura kedamaian kene kerusuhan. Iki lagi viral ya iki mayang di anu Mbak Lintang. Wah, kan HP. Lagi lamilan menika tasih belajar, Mbak. Padha mawon kula ya belajar terus nok Lintang. Ya Nggih, Pak kowe ojo no ganggu. sinau kok ngono Mbak Yumu lulus gobloke pol. Iku lagi sinu. Kenapa ngoten lho, Pak De? Mbak Yumu iki lho. Kowe ngelokke aku apa bodoh? Anu ora. Nek aku pinter ora milih jenengan dadi bojoku. Aku ya gumun wong goblok kok milih goblok. Ora usah diganggu kuwi jatahe kawula muda wis. Aku ya tau nom.
Iya mlakno. Ero Mbak. Nggih, nggih niki dos pundi Mas dalang? Duet kali Mas Gading. Duet nopo Mas? Lintang Asporo. Ya ampun. Walah mongko niki wau kula badhe kalih Mas Gading niku namung badhe nonton panjenengan lho. Oh mboten napa-napa. Disangoni lho Mas. Eh? Disangoni lho. Lah nguyai segoro nek nyakoni kowe kuwi. Oh. Heeh ya toh. Ayo nembang. Napa Apa? lintang Nembang asmara? apa? Ya, Napa? langsung lintang Asporo ra Ampun apa-apa. Lintang Asmoro Mas. Nah, apa? Napa? Ora nyandak aku Mas. Lah napa? Manut lainnya. Apa? Liyane pokoknya ora Menawi lintang. wonten pamundutan? Manis Rom. Manis. Manis ki sing kepiye? Manis. Ngono kae lho. Manis, bojoku Buka. kencing manis. Manis. Sampean pancen manis. Tak kira ki Ya saiki setia tuhu wae. Oh ya, ya, bawane yo Pak. Mek diwarai Dhewe Mbak lenggah. Lintang. Yo, bawane aku kang setya satuhu. Duet napa? Yang hafal napa? Sing apal apa? Apa ya aku ora tau apa. Durung apal sih. Jambu alas apal ra? Lintang. Ora. Lintang Asporo kuwi mau sing apal Quran. Ya ora apa-apa Apa, dibuat-buatke. Sing apal apa poda kuning. Sri Slamet kuwi. Lestari. Hampir Lestari. sawit. Anu gluduk asmara. Gluduk asmara. Kok gluduk ya pripun to, Mbak? Gubuk iku Lah. bojoku ki. Gubuk Lestari. asmara, gubuk. Yo anu browsing Mbak men dibrowsingke. Ya, Lah yo browsing Lestari yo. napa-napa. Ujaran sing kula browsingke. Heeh. Yo. Mas Gading, apa mau lagunya apa, Mas? Sing genahe Lintang Asporo wis apal Gading ora ketuk ora apa-apa. Lintang asmara mboten napa-napa. Ya, yo Lintang Asporo. Ya. Nanti kita bantu, kita bantu. Heeh. Bantu Yo. apa? Bantu doa. Sampai selesai Oh ya. bantu doa. Ya, yo Ya. Lintang Asporo. Thank
Ada penerus bangsa yang luar biasa. Amin, amin, amin. Suarane kok iso apik kaya ngono ya, Mbak Lintang Kairo. Artis Jawa Timurnya Indonesia. Jos tenan. Apik tenan. Jos matur sembah nuwun wis ngono wae. Siap. Ngopo? Sangu. Sak bungkus apa ngono lho, Mas? Kocrok. Bensin. Nya, emplok. Ampun. Aja sak ngono. Ora ngono kuwi. Nek ngene iki Loro. Siji wae. sing ikhlas sing kaya iki sembrono kowe ku. Mosok menehi ku. Lah aku yo Mosok kok sing aman. Mas Gading matur. Wah, Jan. Iya, itu rokok. Laris. Amin. Matur sembah nuwun Mas Wahyu. Angin iki dadi merinding pokoknya sehat selalu. Nggo tumbas es krim. Oh iya, aku siap. Itu pilek-pilek es Pakai pilek. Wah, lan aku 100 tak nggo tuku lemah kok. Lho. 100 kita itu Kowe ento. Ento malah turah akeh bojoku iki njaluk 20.000 ento lemah kok. lemah apa? Apa? Nggo godhog dong kates kae lho dadi Lemah lempung kayak gitu. lha sing penting iso tuku lemah. Ya, matur nuwun nih Mas Mas Gading. Gading, Mbak Lintang sukses selalu. Sukses selalu. Masih sekolah kelas berapa? Kalau kelas 1 SMA. Kelas 1 Sama. SMA. Nggih. Sama. Sama napa? Sama. Mas Gading kalau Mas Gading Kula kelas 3. kelas 3 SMA. Luar Ya, biasa. hampir sepantaran. Oh, hampir sepantaran. Hampir. Anu, cuma let 2 tahun ya. Iya, beda 2 tahun Beda. kali. Ya pokoknya didongake kagem Mas Gading muga-muga sesuk iso ngungkuli bapake. Amin. Tetep Pokoknya anjani nek ya. mayang ojo lali Mbak Niken karo Mbak Baut ya, Le. Pokoknya dijaga tenan serawunge andang asore dijaga Mas Gading. Nggih. Iki Pak Margiono, ning sing ngeder Pak Margiono. Nah, iki salim sih. Sering dalu, Bapak. Mas Gading. Salim sih. Simbah. Bapak. Simbah. Simbah ke Ya, Bapak. ini sesepuh sih anggap Nah, sepuh ki aspe ampun. Mbak Wodo. Ya, ayo. Ngono medun ngono. Terima kasih. Oke. Besok muga-muga ya Nggih. ke iso mayang bareng dalang yang lagi viral ya. Dan sinden kecil yang lagi viral ya. Kok iso meni-meni ngono kuwi resepe apa ya Pak? Ki suarane ya apik. Bangke diete sing sempurna. Diet ya, Lu Bi. gampang diet ben berhasil iki. Mbak Niken, Mbah Baut. Nggih. Pokoke kudu saksek iki. Oke. Siap. Mergo iki ya le manggon ya dilaleki ning pondok aja ngasih mengko ke kesuken. Oh, nggih, Saiki di lagu terakhir